Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam lumantar hadis ingkang kathah, semanten ugi Allah lumantar ayat-ayat kintaka suci Al-Qur'an sampun paring keterangan cecala bilih rejeki saben-saben manungsa niku sampun tinulis lan ginaris, boten bakal tambah kanthi cara lembur, boten bakal suda nalika kita nyambut damel ingkang prasaja. Allah Subhanahu wa taala nate paring dawuh pangandikan, wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Lan ora ana sawijining makhluk sing mapan ana sak lumahing jagat sakurepe langit kajaba Allah Subhanahu wa taala wis maringi jatah rezekine. Maknanipun kita niki nglampahi panggesangan ten ngalam donya anggen kita nyambut damel ngupaya boga wastra redana kencana niku ingkang sak madya mawon. Mboten perlu ngoyo lumampah sak madyaning titah. Sebab kekejero kaya manuk beranjangan, kopat kapita kaya petit ula tapak angin, anggen kita mburu bondo donya mboten bakal tambah jatah rezeki kita. Nadyan piyambakipun gesang kanthi sarwa prasaja, wayahe nyambut gawe, wayahe ngibadah, insyaallah rezeki sampun tinulis, sudah tertakar dan tidak akan tertukar. Kosok wangsulipun monggo anggen kita nggayuh kautaman wonten akhirat dipun sregepi, wayahe salat, wayahe ngaji ning nalika nembe nyambut damel ingkang prasaja kemawon. Sebab rezeki sampun tinulis, ewondene swarga menika kedah dipun gayuh kanthi saestu. Kula ajak-ajak diri pribadi kula piyambak sumrambahipun para rawuh anggen kita nyambut damel menika prasaja kemawon, ananging anggen kita mburu akhirat bebungah wonten ing swarga langgeng menika kedah bil jiddi wal ijtihad kanthi sregep semangat lan tansah lung tinulungan sesami umat Islam sesarengan mburu gayuh ridhanipun Allah Subhanahu wa taala.